Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sahrul Munif 13 ya guys. Nah, iki mengarep mereview guys, aku kontenku iki arep mereview brak. Apa jenenge gubuk gitu, gubuke wong jaman biyen. Yo, iku wis suwe guys aku yo urung gawe channel iki wis berdiri. Wis pirang tahun ae iki brake. Oke, tak sepil yo langsung iki. Nah, brake iki guys. Nah, iki carane pos ronda ngono kae lho guys. Nah, iki wis pirang-pirang tahun guys iki. Ya wis enek 5 tahun mriki yo. Tapi cek bakoh. Urung nguyat urung apa. Nih, cek bakoh. Nah, iki tapi iki wis bosok kabeh guys, wis rapuh iki nih. Kaya apa jenenge atep-atepe iki wis rapuh. Nah, iki jebol iki guys. Tapi yo alhamdulillah yo cek kena lah lek ngeyup nggo udan-udan ngono kae. Nah, iki mbuh iki mung pedae sapa yo? Kok kene iki mung. Pedae wong ora kenal iki aku ngene sapa. Nah, iki ning kidul omah guys. Iki suasana kidul omah. Nah, iki suketku. Ya to, suketku paling ngerabuk pake. Ya yes, suasanane ngene iki. Jan asrep. Adem asrep ning kene iki ning desa iki enak guys, jan. Sopo to sing ora pengen ning desa jan. Iki suasanane ngene iki. Kayak ngene iki lho guys. Nah, iki mung sepedaku, sepeda bapak ya, sepedaku ning omah. Nah, iki sepeda GL iki mbuh ngene sapa. Nah, iki pos rondane iki wis ngene iki guys. Iki wis suwe iki guys yo. Alhamdulillah yo sik bakoh iki ndelalae. Gitu cek bakoh. Nah, iki yo wis bosok tapi sing iki usuk iki bosok. Nah, iki tak sepil mburine ngene iki guys. Mburine ngene iki, mburine iki. Nah, ngono kuwi guys, suasana mburine. Nah, iki alasku, ya iki tanduri sengon. Nah, iki dalan nganti Mas, iki dalan yang sawah bolo, yang sawah nggone tanggoku tapi beda desa wisan. Iki lek ngancuk terus iki jedule sawah. Nah, ngono kuwi suasanane yo ngene iki guys. Ning desa ki ngene iki mesti. Oke kowe ngene iki, tapi yo kuwi enak wadem ngono. Iki enak dalan munggahne ra Mas. Nah, iki anu guys yo, iki dalan gede. Iki lek medun rono tembuse Arjosari Pacitan Jawa Timur gitu. Nah, lek iki munggah iki tembuse Ketrawonojaya yo Pacitan yo an, yo guys. Nah, aku iki pacitanku ning Josari meluku, ya guys. Kecamatan Arjosari Kabupaten Pacitan. Niki dalan munggah nyamahku, guys. Niki enak wit kelapa ning kene iki. Nah, iki lek parkir ning kene iki lek ketibanan apa kambile yo masuk. Nah, iki suasanane tak gedoi suket-suketku ngene iki, guys. Suasanane ning desa ki ngene iki. Nah, iki suket langsung rabuk iki nggo pakan sapi, ya to. Nggo pakan sapi, guys yo. Soalnya lek ngarit ki waduh guys lek ora nandur suket ning dak omah ngene iki. Aduh, tenan adoh guys. Jadi aku iki rencana nandur suket ning dak omah gitu. Nah, iki tak sepil nih brake wis ngene iki guys. Pos rondane iki ngene iki lho guys, jan. Iki demben setiap malam dhisik bareng aku yo cek duwe sound horeg bareng kae. Ben bengi ki wong ki main kartu ning kene iki guys. Yo bakar apa jenenge bakar telo, bakar ayam ngono kuwi, bakar pitik. Ya wis ngopi bareng ya main permainan-permainan ngono kuwi guys, tapi kudu permainan sing anu ya kudu judi lho. Kok kira judi iki permainane wong gerang-gerang ngono kuwi. Nah, dek men sound kuwi tak deleh ning kene iki guys. Tak deleh ning iki madhep Purwono. Oke guys, nah iki suasanane jan. Jostis iki Pak. Jostis tenan jan. Yo. Sapa to sing ora pengen ning desa iki jane. Nah, iki suasanane ngene iki. Emang konten tak ngiseni YouTube ya seperti kayak monet gitu. Jadi pokoknya ditonton terus videoku iki biar tidak ketinggalan info terbaru gitu. Nah, iki jebule iki nek anu apa? Apa jenenge iki guys? Omah apa ngene iki? Omah apa ngene iki guys? Oh, omah rayap guys, omah rayap ngene iki. Iki ngene iki lho guys, enek kewane ngene iki guys. Omah rayap iki jebule. Tak sepil nang iki. Omah rayap iki jebule guys. Iki kerayap iki lek ning kene seneng anu apa jenenge? Memakan ngene iki lho guys, memakan kayu-kayu niki lho. Dadine gampang rapuh guys lek kayu ki. Ya iki dipangan ngono kuwi.
Nah iki kabel-kabel wifi iki barang iki yang omahku gitu. Oke kok iya adaptor ning kono kuwi. Ini sepeda bapak guys, sepeda pengaritan. Nah iki suasana ning ngene iki ning omahku gitu. Pokoknya bantu dukung terus channel iki sampai monet gitu, sampai monet ya. Buat penontonku sing ngurung follow Facebookku karo TikTokku ya ndang di follow gitu. Facebookku iki, TikTokku ya iki. Jangan lupa di follow ya, butuh pengikut nih. Ya ampun, jangan yo besok ini guys gitu. Soalnya aku yo dua artis gitu, dua artis udah ngono. Nah ini guys, oke guys ya vlognya sak menit iki aku arep garapan nah ngewangi bapak mang yo kapan tak kayak konten. Oke terima kasih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.